Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu liqabilin wa misluhu akad wa qad tubit ta'ibi madinin farad. A'udzu utawi lafal a'ud. A'udzu iku liqabilin. Kadue makna dzaraf zaman mustaqbal. Dzaraf zaman kang bakal teko. Wa misluhu iku sepadane a'ud. Abadan utawi lafal abad. Abadan utawi lafal abadan. Wa qattu utawi lafal qattu bita'i lawan ta'. Bimadzin lawan tuduh zaman madi iku infarota dewi apa qattu. Yakni negesi sapa nazim anna audho satu hune lafal audho iku dorfun dorf. Listigroki makrono ngentekake zaman to barang yastabilu kang bakal leko to madhep apa ma minaz zamani bayane saka zaman menghabiskan zaman mustaqbal. Hadza utawa ikila istigrok zaman mustaqbal wa ya hadza iku algoritma kang umum. Wa huwa utawi audhu iku mulazimun kang netepi lin nafi maring nafi. Wa mabniyun lan ten mabniake illam yudhaf lamun ora ten mudhafake apa audu. Wa binahu tay mabnine audu iku imma ala dhommi ono kalane ing atase mabni dhommah qablu koe lafal qablu au ala kasri utawa ing atase kasra ka amsi koe lafal amsi au ala fathi utawa ing atase fathah ka aina koe lafal aina. Nahu ma'af'alu ragawe sapa ingsun ing syai audu ing dalam zaman kang arep teko. Fa'in adhoftahu mongko lamun mudhofake sapa sering lafal audu a'robtahu mongko mu'robake sapa sering audu wa nasobtahu lan nasobake sapa sira ing lafal audu ala dzarfiyate ing atase dadi dzaraf. Nahu ma af'aluhu audul aidina. Ma af'aluhu ora gawe sapa sun ing sya audul aidina ing dalem selakine wong kang ganti kabeh. Maksudnya saya tidak akan melakukannya selama dunia masih ada. Kama takulu koyolai ngucap sopo syarat darat darin dalam selawas-selawas. Wahmi seluruh abad fayakunu mongko ono apa lafal abad. Abad dan maksudku dorfan. Dorof listigrogima krono listigrogima krono pengentekake barang yastal bilukang bakal madep apa ma minaz zaman suka zaman tadi zaman mustaqbal menghabiskan zaman mustaqbal ila anahu mengwae hanya saja atau ila anu mencoba satu menelafal abad iku mu'robun dan mu'robake wa gairu mulazimin ora wajib orang atau pilih yang berlaku tidak harus bersama nafi nahu ma'af'aluhu abad. Ma'afaluhu ragawi sopa yusun engsa abadan dalam selawase. Nahu wanalan contoh al-mu'minu fil jannati abadan. Al-mu'minu nautawi bong mu'min iku fil jannati ing dalam suwargo abadan ing dalam selawase. Kalau wa qattu e'inna qattu tegese sak temene lafal qattun. Kotu iku dorfun yodorof listik rogi makrono ngentekake barang mado kangus liwat opoma menet zamani sangkosan menghabiskan zaman mati. Wahua tawi kotu kumulazman wajib tau netepi lin nafi maring nafi. Wa mabniun lantin mabniakun ala zomi ngatasi domah. Kotu. Bismillahirrahmanirrahim. Den ma penegak doma kotu nahu maaf alahu kotu maaf aluhu ora agawe sopan senesek kotu ing dalam babar pisan
Wakot yukalu terkadang dan ucapake opo fakot lafal fakot bloko fal fa'u mongkota wifa iku zaitatun zaitah inta ibnu isyam monggo ibnu isyam wakot yakun lan terkadang ono pokotun kot iku smiatan bongso isim di mana hasbu kelawan nganggo makna hasbu kecukupan wahadi utawi kelakot ismiyah iku maftuhatul kofi kang ten fetekah kofi kot sakinat toi kang mati toi kot do nah fayu kolu mongko den ucape pokot ni wakot tuka wakot zaitin kot ni kecukupan engsun wakot tuka tai kecukupan siro wakot zaitin utawi kecukupan zait kot ni dirhamun kot kalo kot tuka kot zaitin utawi kecukupan wakot ka utawi kecukupan siro wakot zaitin utawi kecukupan zait iku dirhamun saat itu kama yukalu kau yada turun sebagai hasbi saat terusnya hasbi dirhamun hasbuka hasbu zaitin ya dirhamun iku kau itu nih hasbi kau wahdo tawe lakot iku mabnun dan mabniake ala sukun asukun lit shibhi kro shibhil wati kro no shibhi wado asal tercetake maka jakun lan terkadang ana pokot iku sma fi'il isim fi'il jadi shibhi ana shibhi wati shibhi maknawi shibhi iftikor shibhi wati shibhi yang asal tercetake sama-sama menyerupai huruf di dalam wat'iyahnya asal sumela ya asal terjadi pada rong huruf kot kof sama to dari sisi jumlahnya huruf juga gitu huruf itu dimamlikan diantara adalah hanya dua seperti ana fi dua huruf wakot jakunu lan terkadang ono opo kot iku isma fi'li mudorein sim fi'il mudore bimana yak fi klan fi anu mana nefi nyukupi wayu kalu mongko dan utara dan ucapake opo kot ni dirhamun kot ni utawi kecukupan isu ke dirhamun yusa dirham finun wikoyah lan non wikoyah non wikoyah nulung harukat binura anu ke nulung kot ni non yang menjaga kama yukalu menjaga dari dua huruf yang mati sama terus diberi nun wikoyah dua huruf mati ditolong dan nun tok mati sama yang mutakalim kan terus diberi nun kot nih kama yukalu kau lihat dan ucapakan yakfini tidamun yakfini yukubi yang sunu kau tidamun satira mabilan khalitin mabinaka ala sukuna sunu watahtu itu dalam mengasih masyarakat fa'ilun dan fa'il itu fa'il wa domir atau fa'il wa qad yakulu terkadang nama qad itu khalin ku isma fi'il isim fi'il isma fi'il amrin isim fi'il amr bimana ing tahi kelana ku maknanya ing tahi artinya ma'arena sopa siro Allah Allah